Suwane. Disuai paling enak pakai tangan. Enggak boleh pakai. Iki lho, romboke cepluk kaya murung. Kapan anu ya? Anu siapa kayak gini? Pak Kasno. Ya. Bikin lapar. Oke, mantap. Ngomongannya. Mamle. Ayo Mbak Edi, maaf aku. Udah nih ikut video. Boleh kasih no. Lah kan sing tok nonton Pak Kasno, kancane kuwi. Kancane wis urip. Demam, saya kepenak tak nonton. Ambo ayo. Boleh keluar ke kapan bir kok suwe banget kok.